Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniadli rida ilahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrat ala qudub syamil maqam al-ghawthil azam sultan al-awliya syekh bin Hasan Ali Asy'ari wa ila hadrat mursyidina murabbi rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Abdul Nasim khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya wa ila hadrat masyikhina ustadina ma'alimina wa walidina khususan masyayikh dari tauhid al-hasaniyah wa ila hadrati syaibiyatul kitab tanzil ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam awsalih marfu'in al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa matana bi asrari wa a'ada alaina bi barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kang kaping 4 kejelekan-kejelekan sing terkandung ning maksiat ngombe arak. Sing nomor 4 adalah ngombe arak iku nyegah wong kang ngombe saking zikir Allah lan salat. Kaya kang den dawuhake dening Allah, wa yasuddakum an dzikrillah wa anis shalah wal antum muntahun. Artine supaya padha mareni. Bareng ayat iki temurun, Umar bin Khattab radhiyallahu an ngucap, kula mareni duh pangeran kula. Iki nomor 4. Jadi ketika kok seseorang dene terbiasa karo maksiat ngombe arak, bahkan dene menormalisasi iku, dalam artian bahkan nganggep bahwa ngombe arak iku ora apa-apa, maka sangat kemungkinan dekne iku lali karo Gusti Allah. Sangat kemungkinan dekne ibadahe jarang. Sangat kemungkinan dekne adoh karo Gusti Allah. Jadi bolak-balik maksiat ngombe arak itu adalah salah satu maksiat yang memang dampaknya benar-benar gede terhadap pemaksiate. Nah, isine yo ngadohno batene karo pangeran. Ngadohno gimana kualitas iman seorang pemaksiat ngombe arak itu sangat-sangat terpengaruh. Kang kaping 5, ngombe arak iku ndorong wong kang ngombe marang zina. Karena wong iku yen ngombe arak nalak bojone srana ora rumangsa. Iki nomor 6. Ketika kok anek wong dekne ngombe arak dalam keadaan mendem misal. Misal anek wong duwe bojo, wis berkeluarga. Kok ijek terbiasa ngombe arak. Terbiasa mendem. Maka sangat-sangat gampang oleh nalak bojone. Dalam artian ya, sekalipun dekne nalak dalam keadaan ora sadar. Misalnya nek wong mendem dekne gak sadar. Akale ilang. Kok nalak bojone, maka secara hukum syariat pentalakan itu dihukumi sah. Meskipun gak sadar. Kenapa kok ngono? Ya mereka bolak-balik gak sadari mergo ngombe arak. Ngono. Sing nomor 6. Ngombe arak iku dadi kuncine saben-saben lakon Allah. Karena yen wis ngombe arak iku gampang nglakoni maksiat. Kok sing dawuhna sadurunge sumber banyak maksiat adalah maksiat ngombe arak. Jadi iki alasane kenapa kok ngombe arak iku salah siji maksiat sing gedhe ya mergo iso dadi sumber utama maksiat-maksiat liya bermunculan.
Nek wis kadung mendem iso ae dekne nalak wong, iso ae dekne nalak bojone. Iso ae dekne ngucap kalimat-kalimat kufur, iso ae dekne murtad. Iso ae dekne nganiaya wong dalam keadaan gak sadar. Iku kabeh adalah maksiat sing memang sangat rentan dihasilkan saka ngombe arak. Kang kaping 7, nglarakake malaikat kang ngreksa kanthi nglebokake malaikat iku ana ing majelis fisik. Lan sebab gondo ora enak. Jadi ora sae aja nglarakake wong kang nglarakake. Iki sing nomor 7. Jadi setiap menungso iku kan enek malaikat-malaikat sing tugase njaga. Dalam artian mendampingi lah. Ketika enek wong ndekne ngombe arak, ndekne kumpul karo wong-wong mendem, bahkan malah mendem, maka ya iku padha ae ndekne zalimi malaikat sing jaga ndekne. Gampangane wis dijaga kok malah dijak maksiat, gampangane ngono. Kok malah dijak ning majelis-majelis maksiat. Sing nomor 8, wong sing ngombe arak iku majibake awake den jilid kaping 80 jilidan. Yen ing donya ora dijilid, ing akhirat bakal dijilid kanthi cemethik saking geni ana ing ngarepe wong akeh den tingali dening bapak-bapak lan sanak-sanak rakete. Jadi selain ya intine bolak-balik ngombe arak iku merugikan diri sendiri. Ini akhirnya dibahas sing nomor 8. Kok enek wong ngombe arak, maka dekne padha ae nglarani awake. Kan ngombe arak iku kan nek secara syariat hukumannya adalah dijilid 80 kali. Maka kok enek wong ngombe arak, maka dekne berarti nganiaya awake dengan diwajibkane 80 jilidan iku. Ngono, gampangane ngono. Iku nek ning donya 80 jilidan dipecut lah atau disabet nganggo rotan. Nek saumpama selama ning donya ndekne ngombe arak ora tau kena jilidan 80 kali. Berarti kan urung bot, maka sok ben jelas disangsi atau diijoli ning akhirat. Ya bener padha 80 jilidane, tapi sing dienggo jilat iku gak padha kaya ning donya. Ning donya mungkin rotan utawa pecut. Ning akhirat wis bentuke ya sangka neraka kabeh. Gimana? Kang kaping 9, lawange langit den tutup kanggo amal. Karena bagusane ora bisa den unggahake lan dongake ora bisa den unggahake mangsa 40 dina. Jadi wong sing ngombe arak iku amal-amal ibadah ora diterima Gusti Allah. Jangankan amal ibadah, donga wae gak ngarah ditampa karo Gusti Allah. Selama pira? Ya setiap sekali maksiat ngombe arak iku selama 40 hari ora ditambah Gusti Allah. Bayangno nek enek wong dene bendina kemane rutinane ben bengi ngombe arak misal. Maka karek ngepingno dene pirang hari iku dene maksiat. Karek ngepingno 40 dina iku mau. Kang kaping 10, wong sing ngombe arak nguwatirake awake. Karena den kuwatirake copot imane nalika mati. Sing nomor 10, wedine pas dekne ngombe arak iku imane copot. Artian kok imane copot. Iya, dalam keadaan dia murtad utawa ngomong kalimat-kalimat kufur. Sekalipun iku gak sadar, sekalipun iku akale ora enek. Maka selagi iku dene ngucap kalimat kufur, tapi dalam keadaan dene mendem, maka ya tetap dihukumi sah. Jadi mulai ngucap kalimat kufur utawa nalak bojo utawa semisale lah.
kok dalam keadaan dekne mendem, akale ilang iku mergo mendem, gak sadar mergo mendem, maka ya tetep dihukum misah. Iki kabeh siksa, iki kabeh adalah siksa ning donya sadurunge teko ing akhirat. Dene siksa ing akhirat ora bisa den itung akeh kaya ngombe banyu panas. Mangan kaya manjang pun. Ilange ganjaran amal bagus. Jadi kanggo wong kang ana akale ora payuga milih milih enak kang namung sedelok terus setitik ninggalo enak selawase. Jadi wis gak seharusnya awak dhewe ning donya iki ngombe-ngombe arak. Ya sekalipun kok enek wong ya, kok enek wong ndekne ngombe arak dengan alasan enak. Ya mungkin nek menurut wong-wong iku enak, tapi enake jelas-jelas mok sedelok. Enake ya jelas-jelas pas mendem tok iku. Aja sampe awak dhewe melok nglakoni keenakan-keenakan sing bersifat sementara iku. Sampai-sampai sok ben akhirat awak dhewe gak iso ngrasakno keenakan. Jadi aja sampai awak dhewe mengorbankan eh keen mengorbankan diri sendiri demi keenakan ning donya. Tapi sok ning akhirat ora entuk keenakan. Iku ya malah ya rugi sarugi-rugine. وروي عن مقاتل ابن سليمان رضي الله تعالى عنه والله أعلم بالصواب سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته